Negara Ndorowati dhisik Baladewa tinimbang Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek Endang loro temen bakal digarwa dening Semana Mandra Kumara. Yo lo, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah. Wah, anggere cerewet idroni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun ane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wae kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa nganti papan neter kanthi dayan. Jar. Aku ditenang kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Gelung. Jagat Dewa Bathara. Iya nggih, tak tampa. Pangestuning Watmu Ndorowati Tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Praga. Endang Loro Temon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Waming Ndorowati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon. Kacariyos Ndorowati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning Sanggar Pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar Pelanggatan Negaring Ndorowati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumi Endang Loro Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu Negaring Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana, wonten dawuh wae.
Kaya jon jejering wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Ndaloro Temon. Sing wigati Ndaloro Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo wakmu Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Ndaloro Temon. Nek nganti Ndaloro Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya Putu. Ditambah ya Putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya Putu. Ditampa endak Ndaloro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna. Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wah. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Ndaloro Temon kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning Ndaloro Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku lawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu, gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana. Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Ndaloro Temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane mrak kesimpir, rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Ndaloro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Ndaloro Temon. Pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Ndaloro Temon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni, kowe sapa nduk? Ngaku nami Ndaloro Temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wae. Iya, iya. Kula meng crita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kaliyan Raden Lesmana Mandrakumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan, terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan, kula kandha karo Ndaloro Temon. Ndaloro Temon, kasatriyan semene gedene kitekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang kitekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Ndaloro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu, ujaring para sepuh, wong wadon niku boten tau gedhek karo anthuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Ndaloro Temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati, boten kuat nyawange Ndaloro Temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh.
Kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira endang lara temon ten jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mrih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi urung tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu endang lara temon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak umbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jama-jama. Ya wis ben, wis satu gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marengaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa nyuwun tak tampa pangestu tamanono kula pun dinggo jimat paripe daerah ing kasantosan ponokan Bagong Padaraja sapraptamu neneng sambingala tansah pinanganganing kawidadan bekti kula kunjuk yo tak tampa yo padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Piye? Sinuwun Nduk, Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, ponakan Petruk Padaraja sapraptamu. Peremban Durna. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Peremban. Tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padaraja sapraptamu. Lho, Peremban Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Peremban. Iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padaraja, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padaraja, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padaraja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. Oh. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae Tru, iki anu apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apuran tambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk aturna paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun ngadi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa Panakawan?
Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis bareng langgar dibuka bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Wah, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pita, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndek. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang ya. Lho, semelang perkara apa? Samploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nek ndi, Gong? Mbok kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Nah, maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek aku. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbok kena penyakit corona lho, Tru. Corona itu tuh penyakit bisu kok lho. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modar. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula pengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkat dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap. Anu palakrama Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh.
jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis ceket-ceket lho. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki. Nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong sakarep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Wis cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kon nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlingking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken kan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana panglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paring aku utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel omong karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting daud karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntapler kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar-andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karangkadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar halus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthi-nyenthi kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nedetku, engko. Ayo. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning
perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sak kepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatna. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dhek cangkeme kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sajagad iki ngerti Lesmana ki anak tunggal ratu mestina Prabu Duryudana. Nek wong sadonya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratune rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampeyan ndang lara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Awas sampeyan iki mang pikir. Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati, monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Darawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, daup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe-rawe rantos, marang-marang bakal putung legane atiku. Jajaran sekretaning Bawana Iblis lanang. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal 27 wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrawili ucapake karo grojogan. Nerwete kaya bethe sepun bawa tegalan. Bagong. Biar. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kaya cemen wae. Kowe lak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Alang Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jar bukan. Oh iya dene lali. Kowe tak jar bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya Kresna Mandrakumara. Tekane Nurgara Darawati dhisik Baladewa tinimbale Bagong.
Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek Endang Naratemon bakal digarwa dening Semana Mandrakumara. Yo lo, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Naratemon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wae kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa nganti papan neter katidayan. Jar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti pamane wong neter katidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi pamane neter katidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pamane neter ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Naratemon. Wah, mati dereng aku bola cah Endang Naratemon. Ayo, metu to. Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Wus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo apa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, Bagong aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Naratemon. Aku brak-brak tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinuwun Prabu Ndarawati.
mergo Endang Ratamun arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengete ngisor. Ngengete mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati bakal sing arep ngamuk karo kowe nesu. Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen Nuwun paring dawuh menapa Rama Prabu. Ya merga saka kasuwistianing warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akehing para nalendra, para sakling padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Ratamun. Rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Ratamun bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandha ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penendang loro temun. Kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ulesipun pethak.
Wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lha dagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asung jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu arep widodari sing dewa sing bagus arep widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ping wesi Kiai Drim Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana kayu klepu ora guyu watu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Engko gek sinom kudu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Nek. Rasida rabi, Nek. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Nek. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem rene wis engko tak tepungke prastiwi. Asik arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung ke beres wis. Bangane entuk endang lara teman kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara teman. Wes, mengko ndak bapak malah kokan mikir malah stroke ora mung kelangan nadi kelangan bapak barang malah ngrekoso pon sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi ya sing ati
Ralingadya Setyaki wonten ing barat utawa wonten ing barat jin tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartaning tumanduk ana ing Praja Ndarawati. nggih Kasinggihan mekaten Tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar wisan budana kang padha sibuk ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupuh nata ngestaken dawuh dun pamit matur pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa piye kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan kowe tak omonge kowe apike rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabok ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa ae. Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Ora jeret rembelane kowe ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangana siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 lho. Asing pengen nyileh 5000 rong balekke kok. Sisane tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Pranggana magawi gelarira wang-wang Petruk Kanthong Bolong Ndara Kartomarma ya ana ing ngarepe pepunden ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa
Mundurke kowe, yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu, gedhe gede lak pateni Petruk. Lah. Sampeyan tekan riku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora weruh bakal dadi pasulayan. Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi, nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho. Cok sing wani karo Kartomarma, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma. Nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dawuh karo Endang Loro Temon. Gedhene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret wong Petruk mati teng mriki bagus yen kono wani karo Kartomarma. Apamu sing tak wedeni? Petruk aku wong loro, ora wedi. Apa wong lima? Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ora-oraban suaramu. Wani marang aku, tinjung akhirat nyawamu. Kene mergane mati Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki, ngoten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemewat kowe ngregem jimat kowe wani ndrat persiabang kowe wani mecah mesti grigen nek ora dadi nyatane kendara dretane karo wanmu kendara dening karo Isotama kula ladeni Ndara sampeyan ngantem kula ngrasake lara kula meguru karo wis 1000 taun tanganku wis gondang tangan tengen iki jalatan tangan kiwa opnama iya sing dadi nyatane nyo mati jeneng aku nyo tibano modal kowe iya iso wis semplok kowe sing semplok apane bajigul lha apa-apa to kena ora apa-apa ngene kok nyo mati ambil Muri nggo gaman wah pamer tenan iki ngece kan aku bacok modal ya lho kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge clurut
Slurit. Celulit. Mate dene aku. Ya, Modal. Oh iya. iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Pendang. Lah ku nyilih ngene cah klikreh iki. Lah. Mate wae. Wah. Berarti klithik iki gaweanmu. Wah, cerewet. Tutuk botol. Ya. Kok ijo? Anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane kok isitoke. Tumbaknya. Mati wae modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Petro, Ngopo? aku izin bilang-bilang begaman wis anu sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal ganti wales. Dulmu ganti kala kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar bilang bebalang ning nganti kala kalau ponokanmu asal derajat. Baru. Jar. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarone kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petro wae kalah. Pangestripun Petro kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula man. Nggawa tumbak Petro nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ning mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dul? KO. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungso Petro kok kalah iki. Mbok ora cok ngombe karo Petro. Nek sampean ora percaya karo kadadean Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petro ora maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal. Wale. Muntal pil. Talbel jeroko. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju kok Seselo menawa. selo. Ngomong suwe. Petruk Materana. Wis rampung kok. Pun. Kok cepet? Kuku kula niku nenek nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenana. Lho. Petro to? Heeh. Lah krungumu, Wah, salah komunikasi. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki
Akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke krupuk. Sing iki ya kleru. Sing iki dek enten Petruk sampean ngomong Petruk patenono ning kula niliki cakro. Aduh. Terus Maju mungsuhe Petruk. mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Menggolo mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati manggre dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujuti aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dirdoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten nonton. Kowe ndeleke Petro nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman kok ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Nek senek adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku batin ngrekoso kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos mriki mesti kowe gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek ngutuk kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuara. Kowe ngapain, Tru? Kowe ngapain? Lho. Lho apa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Ngiluwa le, ngiluwa. Nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo ngijen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sak ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Lho sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo ane. Aku gak iso dadi Baladewa to. Aku ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jangan dewa wajar. Ya jangan bae itu karo Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya.
wonten dawuh sinuwun. Pedro kandhong wonten dawuh. Sapa sing gedasi ana kowe Pedro? Sinuwun Mandura. Celele bakul cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajane iki gliyahmu iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Pedro Kandhong wonten dawuh sini. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jeng. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujang-ujang adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi skrup apa piye? Wis anane lah. Pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, dong aku kiai kunci Inggris ngono guys rampung. Manos maneh jalanan cuken naring Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngatur. Oh, apa ini? Lagi aku kok ngadep kaca gede iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tataran nyandang Tru Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengal kuwi. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora paling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus wani jajalan. Wani ngembari marang Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lagu nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki apa? Setan tatanan Baladewa gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Ayo, kowe arep ngopo wah? Manus wani jajalan. Iki apa iki? Iki apa iki? Lho, karo dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ora usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening
wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Baik kula derekaken ora. Prabu Latri Kendel, Koko Prabu Latri Kendel. Koko Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo satu pangkat menuju lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Koko Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo iki piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah diarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok Gus? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah yo, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh, edan. Kowe tadi kowe malah karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak krungu kok Prabu Mandura. Panjenengan nika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Ora bekasi iki. Padha becik sapratamu jen. Ndering sambi kok ora syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan asa kuwi ana sing Mandura Baladewa kebayang karo Bagong lara atiku. Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa nindang loro temon. Lho. Endang loro temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dwi panggung ing saged tata jalmi sakngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Winjingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara ing klebu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusci Dewari Jata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula ingkang loro temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe naresara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Pusika Seta
kayu klepu dewa Ndaruk Damas dewa Kusuma Puji Dipari Jodho Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara dewa sak jodho kudu dadi pepanggil ruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara kasinggihan mekaten ya Kresna bakal lak upaya tak golekane muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang mringjeng karo Paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna Dewa. Wah, ini aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Nek sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngoyone. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Gong? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene niku nek nganu paring dawuh karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. klebu. Kayu klepu Dewa Ndaru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis, pupus. Ah, pupus Cimlek, Jinde. Pari Jodho Kencana. Heeh. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. kudu nek sing nabuh warga sing anggere ketake ana amplope mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis ana bali yo nggih. Nun mamit sinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak jurit. Gong makuru kongso tetek kaya Batara. Kanjeng Rama. Sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanthong Bolong. Tumuli manah kula sampun boten nggadhahi pengajeng-ajeng malih. Mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dawuh kula menika pun Endang Loro Temon. Menawi kula boten kelampan dawuh pun Endang Loro Temon paripaksa badhe kula entengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi boten kelampan dawuh pun Endang Loro Temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Niki pripun Den? Kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton kelirkin saking risang mawe gandrung Kakang Nayantaka
Gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atmajamu Bambang Senet supaya isa kelakon dhaup kalan nindang lara temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri boten layak lan boten memper angel digoleki. Kakang Semar, gajah kang bisa tata jalma tananaya kejabamu ing mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Pusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sajodho apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene di Nalindra Sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Turna panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkata ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya kirang-kirang. Ning ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso ndak malah mah. Ning ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkato ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Cepet-cepet. Sikepet. Cepet-cepet. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Singgela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendali Sada. Kakang Nayantaka matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyane Gandayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca. Yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya. Balining si Adi sakarone apa dene anakku tetoko ing pringgondani. Ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri sapa Ndarawati. Tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang. Aku wegah nampa kadang kelawan kowe. Ya lho pamit.